Urung ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ki wae iki ketoke. Lah iki iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, ya. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki. Terus. Yo. Nah, terus. Pun. Ambulan. Pun Mas, larine pun pejah. Pun. Menghibur malam hari ini untuk Bapak-bapak rektor, Bapak Ibu Wakil Rektor, Bapak Ibu Dekan, Bapak Ibu dosen dan semua mahasiswa menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan. Disiapi Presiden. Berhak menika nuwun sewu dipun wenangaken milih Mas menika. Monggo. Sing ndi sing mbak pilih? Nggih. Sing Mas iki ini lho. ya sing bintang tamu. Sing iki lho. Aja ta kuwi wis kotot. Sing kono ae. Istilahe lho sing Sing kono lho. Sing kono lho, kok iso kelo enek Mbak Lintang Cairo. Lintang Kairo. Lah ya diaturi jumeneng kok Wawan Pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Tuduk. Ah. Monggo Mbak Lintang Kairo. Wah Mas Mondol, awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu, ketemu karo Wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sudama. Wah hebat mila datana momo kaliyan Cinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbonggo raup ngono. Kok iso iki Matur Mbak sembah Lintang. nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi Nggih. piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda? niki wau jam 8 dalu. dalu. Jam 20.00. Enel alhamdulillah. Jenengan jam pinten? Jenengan Iki jam pinten? sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pola Ora sopan blas lho. ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan. Wong Lah ya. kenalane biasa ya kena. Sopan loh Mas. Nganggo ngene barang Loh, napa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya to Adat Yuda ya. ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita Iya. tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, Monggo. Dik. Lho. Lah kan menunduk ya Mas ya Iya, merendah ya. Tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pedang-peding ngono ora sopan. Lah kudune. Lah kudune piye? Nek ning mburine nek wong iki lho, lah kenalan pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Pak? Pucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo ngene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo ning gurine nek wong iki kan Niku ora akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono. Ruwet niku iki kok iso. Nggih sugeng Dalu dalu Lintang Kairo Bapak. saking Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unesa piye, Cak? Coba Nggih. panjenengan ucapan Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak.
Niki kula nimbaline bapak mawon nggih. Bapak Bapak biasa. mawon nggih, Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau Pak napa-napa. Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan Iya. karo wajah. Mesake lho, Awakmu Pak. nyuruh aku, Cuk. Lah kowe nek Aku nyuruh awakmu, tel. Nesu lek kuwi. nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga. Ya, Rawuh nggih. rawuh. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, setunggal- staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu Nggih, menika. mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu alhamdulillah. Mbak, sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, kuwi Apakah apa sing lagunya? dikersake, Nduk? Dalam? Sing dikersake apa, Bu? Oh nggih Rektor, niki kuwi, Mbak? mau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, walah. yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo, Bu. Nggih. Jelas Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba caping Diaturake, gunung. diaturake. Men saya gayang dijenglengke. Nggih. Oh, Sing jengleng nggih. Cak Yuda karo Kula Cak Mondol. kalih Cak Trondol. Masa niki dijembeng. Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Nggih, nggih, Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candi Rejo Semanu Gunung Kidul Ya, Yogyakarta. mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur caping gunung. Ini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng dadakan 500-an, langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho Jenenge dijengleng. biasane piyai gundul niku suarane apik ya. Apik, suarane apik. Nyai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Carane sapa? Contone enten lho wira swara gundul swantene kae. Monggo Mbak Lintang. Nggih. Ya, pangkuripun. Aku sih sing jengleng ya. Oh ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi nyawa Wah, kompak. Mantap luar Jan, biasa. wah, Piye, apik, Mbak? Mas? Jenglenganku piye? Puin apa deh? Aku wae. Pokoke aku anggere bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune ndok bebek. Jelas ah. Sak tarangane. Ayo. Nah, Genti. ngene iki ayo, Om ganti. Yudo kan penak. Jejalin jenengan pripun? Ya. Ganti. Jajal ya, Mondol. ganti kene. Iya. Bro, Turung. Peni kene lho. Turung. Lah memang Ah, pindho. susu ae iki. Ben nembang sih lagi Ah. jengleng. Yen memajang amung karo jalan kuning. Alah. Wih, ge Sebentar, apa Aruh. kok ora muni? Ya. Alah, leh muengkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone iya. Cak Yudo, contone. Wonge kaya cukup Lho. kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas, ya. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Yo.
Lho, piye Wates tapi ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung Medun mak jeleng. Oh, mak jeleng. ya, jeleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Iya. Nek pas aku ngumpul medun mak jeleng. Oh iya Ya, iya betul, Ustaz. paham. Iya. Dan dulu dante. Yaut. Jeng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah piye to mau jaluk Maksudnya dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh Ya, bareng. aku bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Wis tak Oh, Oh, gentenan. nabi gentenan. Piye to Alah, njaluk Bareng kok gentenan, ya, uwak Sing kira. ngendang yo gak paham Mas Budil lho. Anu timbul lho. kok iso Mas Mbul tim Gentenan. gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Yaut. Lho, gentenan ta bisa. Wis Gentenan gentenan lho, lho, Mas. gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho dinut kok ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Oh. Ah, ayo Nduk. Kembang wai wetan gunung Penak, Tak Mas. gintung-gintung. Enak. Penak Pengen berawe. ini. Jan, enak. Ayo mandol, ndang gentung-gentung yo. Aku Ji, yo. ayo, siap. Ji, rolu. Yo. Isa apa ora Lah tapi iya. kaya aku ngene iki lho. Kok iya wates? Tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Lah. Nggon iki lho mau. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, Bokongnya bokong ning dijokne. guri. Jokne. Tang. Yo. Alah, Yo, ketok iki lho, yo, ndal yo, ketok yo. kene lho. Yo. Kene lho Yo. ketok. Ya jajal, jajal. Mbak Winong yo. Urung sebelah. rokok Kok gede. ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke, iki ketoke. Lah iki Lagi. gila Ya, ketok. yo, iki. Ora kena Loh. iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora Yo, ora iki muni. berarti. Ora muni. Ora kena Terakhir. iki. Adalah. Terus. Yo. Nah, terus. Pun. Ambulan. Kelar. Pun Mas, larine pun Pun. pecah. Pun. Sampun Pak, larine pun pecah. Pun aman. Ya, Piye Mas? tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacitan. Oh. Sakil. Cangkeme lho, cangkeme belum. Ayo.
Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Wis kaya rantek-entek. Modelmu saking senenge kanca-kanca kaya entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya, Mas. Soale jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor langsung terus nih. Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Apa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cetik geni. Dadi Receh kok piye? saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Nggih, nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendut lintang, lagi kalah, ayo. Nggih. Ini Ayo, khusus ayo. buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak? Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Diparingi Cak apa? Yuda. Paling beasiswa. Beasiswa. Cak Mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Oke, kayak biota Luar biasa. juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian Ya ya. iya. Nano neno. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jogusah pitik. Jogusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Gila-gila lambene. Oh, kok. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae lho, Mas. Diaweke lho, Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengah. Aku pengen melu. Aja. Ben kaya ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan-awan. Tuyul malah talutul ning kono. Jogusah pitik. Nah terus Cak Hasan kula nyuwun duwe. makasih. Makasih. Bu Rektor. Wes, merembet nang ndi? Kuwi ae wis. wes. Wis ndang rene. Bapak maring mosok Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kalau. Ah, yo to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes, Mas. Wes, Mas. Malah Wis ndang nular rene. ndi? Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketok akeh kene kok. Ora lo rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Ngen kuwi enek Cak Yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning gene pejabat-pejabat. Ya sukses apa ngene Sukses. setruk akhire. Sesuk setruk nggih. Pundi niku? Loh, Ngen Pundi kula niku? Solo mriko. Solo. Solo. Oh sing niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul nih bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Gendho. Ayo ki, entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng.
kok. Panas udan, udan panas saling aling, cepi Nadian wadon sarta Suara suling Kumandang nyetan kali ulun masuk panjangipun tapi Ino maneh banyu bane adik jaman berjuang jarake
luar biasa. Omongan saking Ibu Rektor, terima kasih banyak Ibu dan Bapak. Nggih. Lah mumpung panjenengane tasik lenggah. Nggih. Cak Hasan diaturi mingkah wonten pepanggungan. Pepanggungan wong nalika sonten pau nggih dereng kepareng dawuh sambutan. Sepote damel benten. Lah niki ngeten pun dicepaki kalih kanca. Pun nggih. Lah nggih mulane niku damel benten Piyai Surabaya. Piyai Surabaya. Oh nggih. Rek ayo rek. Siap. Lah nggih, karep kula ya ngoten kok sak pemikiran kalih kula. Nggih. Aku mau ya ngono, Mas, sak pemikiran ya. Aku mung iya. Alah. Melu ae. Monggo nggih ngurmati Cak Hasan minggah panggung. Rek ayo rek kanca-kanca Madangkara. Yo. Monggo Ibu Rektor dan Cak Hasan monggo. Monggo Cak Hasan pinarang mriki pelopor identitas Bhinneka. Bareng itu kesini kau. Sini. Ojo kerjain rektor tuh, ayo wakil rektor sini. Monggo wakil rektor. Ayo rek, laku tunjukkan. Ayo rek, rame-rame bebarengan. Ayo cak, opo gelem melu aku. Ayo cak, oleh kenalan Cahayu. Warnidul liwat ketemu bato. Masih apa Yo hati Koko ngerti nasib awak lagi muncul. Anak-anak sing tetep janji. Luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Rektor kita. Masih bersama New Kampret. New Kampret. Oh ngaten Pak. Kersake lho. Pak Rektor. Dereng paring dawuh lho Pak. Monggo Pak. Dereng paring dawuh. Oh, Pak. Nggih. Monggo. Aja di Monggo. Lagu apa? Nah niki. Aja dipleroki. Oke. Ojo dipleroki.
Oke, ya. Apalah. Aja diplero yo. Niku simbol kebinekaan niku, Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih, sepatune sisian nggih. Iya. Sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap satu. harmoni. Nggih, luar biasa. Bojoku, Rina. Monggo Ibu Rektor menawi Ibu badhe Rektor. tindak mriki sekalian, monggo. Monggo, Ibu. Ojo ganggu. Pak Rektor nakal. Lah, Pak Rektor ket mau banyol wae lho, Mas. Nggih, monggo Apa lakunya. menika, Pak? Anu, aja Aja dipelero nggih. Siap. Nggih, monggo to diaturake. Yo, Siap. bersama Pak Rektor, Pak Edi dan kawan-kawan. Yuk. Ya, bola. Sing eling iku budaya anjene bener kandamu Angel lagunya. Indonesia satu langkah di depan. Bersama New Kampret. Pancene bener kandamu. Luar biasa, tepuk tangan. Masalah matur suwun. Nuwun sewu, Pak, menika Tondo Trisno namung Tondo kagem Trisno, Pak. telesan nggih Teng- mawon. Anu, teng inggil. Menika rekai kula sak Tunggal kanca kalih memproduksi kaos. Monggo Wonten- menika kagem kenang-kenangan, kagem telesan mawon. Nggih, ada 6, Saasan. Mas, ada 6. Enam, 1 nggih. 2 3 4 5 6. Mas, Oke. Nggih. Mriki, Pak Warek 2 siapkan jaket Unesa. Iki, Pak. Ini 6. 6, Pak. Jaket Unesa 2 kali lipat 12. Siapa? 12 24. Asik. Terima kasih. Jaket apa, Dewi? Asik, asik. Bismillahirrahmanirrahim. Barokah. Barokah. Nggih. Barokah Setunggal malih menika dari kagem Bu Rektor, Bu Rektor. Bapak Oke, Abang. Rektor. Kagem Alah, Ibu Rektor nggih pikantuk. Menika, Nggih. Pak. Hebat. Masya Oke. Allah. Sampun, Pak. Barokah. Cahasan, Bang terima Mulya. kasih Sampun Cahasan. Bapak, Pak Edi, matur matur nuwun nuwun. sangat. Nggih. Nggih. Ya, nggih, sembah nuwun, Pak. Matur Nuwun, Pak. suwun, Rektor Bapak. 1, nggih, nggih. Pak Rektor, Pak Wakil Rektor, wah suwantene jan saged harmonisasi antara suara 1 2 3 4 5 niki wae nggih. Nggih niki jenenge bineka ngaten iki. Hebat. Enek sing Luar suarane biasa. nglokor bareng. Iku budaya. Enten sing Tapi nggih sae mawon wong nggih. Wong ya pancen dudu penyanyi kok. Nggih. Menika, lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, Oke. gawan-gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang tren-tren ing era sekarang. Nggih, Nah, nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Birgita. Mbak Okvalica niki lare saking anu Nggih. Surabaya. Nah, Nggih, niki. putrane Mbak Okva. Pak Dari sinten niku nek Surabaya. putrane Pak sapa to nek gak salah. Putrane Sapa to, Mbak Mas? Lisning kok. Lah Mbak putrane Lisning lah sinten? nggih. Lah, Alah, Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya.
bersama ayo nong sisan bertiga. Nang pare dudu janganan kok sedakep ae. Iya, Mbak Winong. Oh iya, bertiga. Ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Kayak apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Piye? mesti kan mas-mas mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Iya, Pak. iya. Heeh. Sebelumnya Ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun Unesa. Oke. Kita harus Oke. nyanyi bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya Oke, enggak nyanyi oke. gitu Oh. ya. Cemerlang, ide cemerlang. Cocok. Brilian. Hebat. Nyalakan flashnya, Angel golek nyalakan sinden iki flashnya. angel. Brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalau Nyalakan bersama. flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sampai masih gamelan. Ayo Bir sing banter. Banter bir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ami bui ayu sang rina kusuma wijaya Hebat. Kompak mau menang. lah ya kok gak semangat. Lah ya kurang. Ini kurang banter iki Kurang Cak banter, Idul. kurang banter. Ini Mungkin dibaleni, agak ke depan, agak ke depan. dibaleni. Agak Ya, ke depan. sisi kok maju lho ki Iya, kamu. iya, he. Banter apa ora Mas, Mbak? Engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean. Dang bir. Atasan bir, leweken kena bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya, lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ame buwe ayu sabrina kusuma wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Oh, bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. sing dratasi karo Mas Joko diajari iki barang Oh kok. gitu Pak. Materi nggih ujian Materi. semester. Ayo. Kusuma Wijaya bersama Madangkara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yuk.
Yuda. Dawuh. Tak mondol kalian genduk lintang. Nggih. Kejawi para pamirsa menika ugi rena ing penggalih merga hiburan wonten ing limbukan. Ugi kathah ingkang sutresna lan ugi menjadi pengamat wayang. Nggih. Malah menika wonten lare sing umure rong sepira ket jam 4 sore pun dugi mriki. Oh ngaten nggih. Labib niku. Wah, Niku Mas anggere Labib. limbukan kali goro-goro dhek mesti anyel nggih. Senengane malah nggen lakon. Mila ben Hebat, adil hebat. semua dilayani. Leres. Nggih, nggih. Ya guyon ya lagon ya lakon. Leres.